Wadune ning praot. Ora Mas. Ning wajib. Pak Sugeng, kanca dhewe niku. Wah, panjenengan wis tepung nggih? Lho, blas.
Pun. Dek kapan tepungi ya, Ton? Dek kapan tepungi? Dek santen. Salaman jagongan kali Pak Sugeng. Oh, mun pangi. Kali Bu Ibu iki. Bu Sugeng nggih sampun. Pak Piyayi sing grapyak Pak Mas ngene Pak Sugeng. Saya tak critani sik. Perkara grapyak dan sebagainya. Nggih. Bu Piyayi putri iki napa ya, Mas? Padahal ngene iki lah asalnya jenengan Yudha. Oh, garwane jenengan berarti Bu Yudha. Bu Yudha. Pak Eko. Bu Eko. Ngono lek wong kecok ndak iso ya. Padahal jenenge asmane Bu Sulistiani kok Pak Sulistiani kok ndak iso ya. Lho, kuwi ora saged sebabe napa kok ngoten iki? Ngoten niku jenenge wong wedok niku swarga nunut neraka katut. Swarga nunut neraka katut. Dadi sing lanang dadi apa niku sing wedok ketutne Pak Eko. Oh, ora enak wong lanang ketutne wong wedok niku mboten enten. Enak ya paling jago kubur babon. Iya. Pripun, Pak? Pak Sugeng hebat kiai ini. Grapyak semanak jajanan sak wernane jajan ditokne kabeh. Alhamdulillah. Mulai waper, astor, kacang atuh, kuping gajah. Pitoke turan bodoh. Ya orang wis dipersiapkan komplit. Wah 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 jan piyai yo grapyak itu yo ngono. Untung kan boten enten polisi. Sebab ku. Pemain polisi kecekel Pak Sugeng. Sebab e? Lah nyubi jajan ngapusi yo. Napa? Kene lodong tulisane kombuan tak buka kok rengginan. Wah kowe iki gak ada. Ada Mas Loe raliane mboten enteng enten luar biasa nyukui wah wah wah. Rawone hebat. Nggih. Sambel iki remason. Kok iso lho? Kok pedes. Oh iya. Piyai mriki cekapan tapi kula kan gak doyan lombok kepedesan. Nggih nggih nggih. Piyai hebat napa mulih mantenipun Mbak Silviani. Oh, kalian Mas Ahmad Kholbi. Ahmad Kholbi. Ahmad Al-Bi. Ahmad menika menapa menika nabi utusan yang terakhir Kholbi punika ati dadi atine kaya Kanjeng Nabi Muhammad. Mugi-mugi kok kabeh. Ya, Bapak iki kok dadi mantan iku ngono. Omongan bali iki sate tak menang. Lancar ngomong kok menang arek iki. Lah kok jaman sama sodok dosar. Kula mawon jenenge kula terus jenenge ketok lumu gemu. Nggih niku kok niku sinten to Mas? Kok ngoten niku? Dukun niki. Bocah ora jelas iki jane wong kok dudu. Lah wong kuwi nyuwun pangapunten lho Pak Eko. Kaya wong iki sing mancing ajur ajer. Artine paling tidak iki senyum dengan siapa saja ketemu wong iso senyum. Heh, senyum sing apik lho. Ora iso sembrumpuk. Raine macam-macam di koroli pite. Macam boyo. Pecah ni lo ngaya pecah apa? Nye, awak eiren. Pedaan putih malah kita kelabu. Jadi rupa apa galengan? Karena rupa galengan orang buat tadi gedang. Perlu tadi kita mau. Iki lo kerjanya sampai nol. Raine di tepung kering kali warga masyarakat. Turus lah nek piyai turus nuwun pangapunten lho Pak. Piyai murus menika nek kalih turus turus oleh desa jendela ya. Lah iki wong ireng. Ajak sawu turus. Lare ati-ati tenang. Piyai turus nuwun pangapunten nek kalih panjenengan kalih kula paling tidak ra ketang mong sak limah sampun Perso, sampun ngertos sapa ya dalane? Oh Pak Eko, dalan sapa tulung Agung sing wis gondhang. Dalane sapa teh ya? Mas Yudha lho, ngerti. Lah nek kok ngene, apa ngerti karo blok moncret kuwi? Tak kenal maka tak sayang. Ada apa patah menang tak kenal maka tak sayang. Terus yo, omong. Lah mulo kuwi kenalan dhisik. Pak Sugeng iki, wakil mikir menek nanggap payang. Di sponsori weruh kok. Apa? Bidan lilik. Ku tanggone. Sponsor. Iya,
dagelan ini paling non jauh baik kan gitu. Paling tidak ini dagelan non piayi turus gitu sampean bersani aku ini betul ganteng-ganteng gawe kopiah gawe jilbab ibu-ibu paling tidak ini malam ini kaya aku ini gitu. Nami kulo yudo ngawi omah kulo soan beriki nerek tetungo mugi sedoyo poro pamirsa tak dengak nih sedoyo panjang yuswa sedoyo panjang yuswa ya Rasulullah salamun alai ya Rabbi asa lima taraji al-fatayaji rodal alamin ya uhailal judi wal karomi ya uhailal judi wal karomi nami kuloni iki asik cak model asli awak guru ya kurang isi nek aku nesu bojoku wedi dicanda dirangkul terus di salah tompo kok salah tompo tambah solo Mas itu dimiki lho piye aja salah tompo dhisik Mas dicandak dirangkul dimiki kok ora kok dimiki susu mak cicit lah dimiki apa dimiki banyu putih lho banyu putih tak kira susu susu iki ning motor rapi dokter wis tau ngomong buri iki dicati ngomong susu iki pajian iki sempurna ning mata apik dokter iki goblok apik yen ning mata ora apik rapi ning ndi apik ning dodo lha sebab e iki lho lha nek susu ning mata lho kok ya mati kok Lami asli ini cak model baik aku iki anak ewan randuwe kancaku nuntun montor aku mung nuntun cempik kancaku mangan endok aku mangan doku aku mangan dok, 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 aku m